Jangan lupa subscribe dan bunyikan tombol lonceng untuk mendukung channel ini. Terima kasih. Menerangkan yang ula niku. Ngibadah sing semata-mata limtisali amrillah, semata-mata hanya melaksanakan perintah Allah. Loh, niki apa yang ngoten niku jenenge tolabil ngamal. Yang penting saya mewujudkan amal. Oleh Allah disuruh begini, saya begini. Ki kok terusane karo mursyid kon ngene, sempenting aku ngene. Mbuh piye-piye lho, kon ngoten lho parane niki mengke. Para bapak saha para sederek limtisali amrillah. Zaman Nabi Adam nembe dituruni saking swarga. Sedaya kewan-kewan iki kalian Allah kon diperintah kon sowan nyang ngersane Nabi Adam. Kewan-kewan kabeh sowan Nabi Adam. Lho, masa kidang sowan Nabi Adam. Bar sowan niku lho ambune kidang iki malih wangi. Mulane yang terkenal dengan misik Raja Wangi Internasional. Minyak misik itu keluar dari darahnya kidang. Bahan pokoknya dari darahnya kidang. Lah, kewan-kewan yang lain tanya, "Dang, ambumu kok wangi to, Dang? Ambumu lho, Dang, kok wangi apa barijapan dadi manten, Dang?" Kidang menjawab, "Saya sendiri juga heran. Saya itu loh kok malah wangi. Wes abab saya wangi, keringat saya wangi. Wah aku ngentut ya mampu wangi loh," katanya kidang. Lah iya ada apa, Dang? Kalau saya ingat ya, semenjak saya baru sowan Nabi Adam, semenjak itu sampai sekarang bau wangi terus. Lah oleh Nabi Adam apa diceruti lengo wangi? Ya ndak. Diapakan oleh Nabi Adam? Saya hanya diusap dan didoakan oleh Nabi Adam. Dang, mudah-mudahan kamu selamat dunia dan akhirat, Dang. Lah kidang jawab, amin, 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 Mbah Adam, amin, amin, amin. Lah sambil diusap punggung saya. Akhirnya bangsane kebo, wedhus, sapi, pengen terok-terok wangi sowan Nabi Adam. Ning sing diterokne ora sowane lho. Le pengen wangi lho, klerune teng mriki lho, sing kudu paham lek ngoten. Prakteke padha tapi niate ra padha. Suluke padha tapi kok omah niate mboten sami, tidak sama, hasilnya berbeda. Le turu teng mriki padha, malah luwe akeh le turu ning kene. Lho ngoten tapi niate kok ora padha, ceritanya akan berbeda. Akhirnya kebo ya diusap gegere malah suwi gegere kebo ombo. Bu, lha kok lemu meto Bu, ora tau poso to Bu. Ya muga-muga slamet donya akhirat ya Bu, karo cuwablek pisan. Wis ndak mulih. Wis mulih. Teko kandang ya panggah ngoten niku ambune kebo. Kebo niku sami ceruti minyak wangi hairspray botol ya panggah ngoten niku lho ambune. Wis ora berubah wedhus ya ngoten. Apa sebab? Lah niki lho bedane. Lesuwan kewan-kewan wau sing kidang semata-mata melaksanakan perintah Allah. Liyane kidang misane endel-endel pengen ketut wangi kaya kidang. Lho, ya bener melaksanakan perintah Allah. Ya padha le salat padha, le poso padha. Lah, tapi endel-endel ing jero ati niku lho beda. Jaman siyen enten raja. Raja niku senes raja kaya tapi raja temenan. Nggih. Raja. Dilalah raja niki perintah rakyate. Wahai rakyatku semua, utamanya yang jenis kelamin wanita. Supaya membikin dan membuat kue yang paling kamu anggap nikmat dan lezat, sing paling enak mungguhmu. Nanti kue bikinan siapa yang sampai dirasakan oleh raja, itulah yang berhak juara pertama
dan menggondol hadiah besar dari raja. Wis sing bulurah yo gawe roti dikembang-kembangi, ketua kader PKK gawe iwak pitik diklambeni. Wis sing ketua Patayat gawe tahu diseni mie. Wis macem-macem makanan siap semua. Lah termasuk janda tua hampir bangka. Lek cara Jawa mulan malih hampir bongko, soalnya bahasa saya hampir bangka. Rondo tuwek meh bangka, aja bongko. Ya. Niki pertama merasa kalau dia rakyatnya raja. Kedua, merasa juga jenis kelamin wanita. Ki lho lek cara usul fikih berarti kena khitab. Alamate dawuh, alamate perintah. Lek usul fikih ngoten. Enek amar, enek perintah. Quran perintah ngene iki pertama yang diperintah nanti siapa? Niku jenenge khitab ning fikih. Lho, lek raja memberi pengumuman barang siapa rakyat saya jenis kelamin wanita supaya membuat makanan. Lho sing lanang ndak kewajiban. Lho malih ngoten lho nggih. Padha Jumatan sing wedok ndak kewajiban. Sing kewajiban mikur sing lanang, lanang. Nyapa wong wedok kok ndak diwajibne Jumatan, wedi lek ngrameni ning tengah Jumatan. Soale lumrahe wong wedok itu tukang rame, wong wedok meneng mergo padha luwe, lak ngoten niku. Lho nggih teng pundi mulane ra diwajibne Jumat. Pun terus rondo tuwek niki wau melihat dapur punya makan bahan makanan apa saya. Nyati ya tuwek kaya rondo kaya melarat pisan. Tidak punya bahan apa-apa. Duwene mikur glepung gaplek, tepung ubi kayu. Wis jamur pisan. Bumbung apa didu karo apa ndak duwe duwe ndak duwe apa duwene mikur sisa-sisa riyaya taun ngarep gula abang, gula tebu sing cithakane manual niku mboten putih. Gula abang niku gula abang beranang ya gula kaya gula aren nak piturute. Didu karo glepung gaplek sing wis jamur. Wong glepung gaplek jamur kowe ora usah dibumboni gula abang, cara didang nu keliris padha karo sing adang. Ireng dadak diguloni karo gula abang tambah metenteng. Tapi lho sing abot berangkate kok mbok rondo niku lho, berangkate semata-mata karena perintah raja. Dan limtisali amrillah. Wis sing penting aku melok melaksanakan perintah, siap dinilai oleh raja di tempat yang telah disediakan oleh raja. Weh panganane kabeh wis siap kabeh. Lah masa raja wayahe ngubengi makanan yang telah ikut lomba. Raja dhewe bareng sing sampai ditiliki raja cethuk roti wis ora kaget. Kulino bendina mangan roti. Ya mikir wo kuwi roti ngono tok tapi mboten sampai diincipi. Ndak sampai dirasakan. Raja cethuk Kentucky, alah bolak-balik ngetaki wong ae wisan malah ora gumun. Wane cethuk tahu isi, alah berkat yasinan iku isine tahu isi tok, ora kepangan sisa-sisih ni. Bareng nyanggrok cethuk diwul gaenane rondo. Lah niki raja kan ora tau roh diwul. Nggumun nek panganan kok ireng men mumbruk kaya tletong kebo apa tletong kok munggah meja. Lah kan penasaran rajane. Panggah apa iki lilang-liling apa? Akhire drijine iki maju ndemok ki empuk apa atas lho. Lah kok tibake kok empuk. Klet-klet 2 upa 3 upa ning driji didilat. Lho kok legi. Kan meyakinkan makanan tersebut malih tangane ngambil nyuwil. Bareng semula le nyuwil sik titik dipangan nyamuk-nyamuk iya ndelok lek ireng tapi legi. Ya ora mesti abang tok ane legi. Lho kan ngoten raja.
Nyuwil neh 3 kali nyelotake. Sewol. Iya, panganan apa jenenge? Wah, karo nyamuk-nyamuk cangkeme bek ngoten. Tapi liyane gak enak sing sampai dirasakan oleh raja. Dicatatlah yang berak juara pertama adalah Mbok Rondo melarat tuwek. Soale panganane sing sampai diincipi dening raja mikur panganane Rondo. Apa sebab niki sing angel? Lek bulurah jek pengin lek nglaksanane perintah raja, enek endel-endel pengin juara. Tambah niku lho sing angel niku. Mulane Imam Khususiyah wiritan kadang-kadang isane rayan dadi imam mergo rumangsa iki lho malih. Rumangsa sing pinter dhewe wiritan cetek bengek wah kemurniane le malok tarekat wis rusak. Nyun sewu lho ora mesti tok loro, ora kena diitung akeh. Woi masalah kelompok padha ngendi-ngendi. Lho, ketua kader PKK pengen mendapat hadiah swarga apa ora mlebu neraka lho hadiah. Sedangkan Mbok Rondo mulus ora pengen mlebu swarga, ora dilebokne neraka, ora pengen hadiah, ora pengen midodari, mik semata-mata melaksanakan perintah raja. Golek ngeten lho kula panjenengan ikhlas yang maksimal. Niki kalih guru kula pina dididik kon ngibadah sing murni. Mulane kula pina sedaya mugi-mugi pikantuk tetese karomah saking mursyid kula panjenengan sedaya selamat donya selamat akhirat. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma yassir lana umurana ma'ar rahati li qulubina wa abdanina wassalamati wal afiyati fi dinina wa dunyana wa kun lana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.